Kanthi kita mangertos hak non muslim kalau wau kita sami badhe nggih menika mangertos kanthi wigati pagepokan kalian muamalah kalian tiang non muslim. Benten kalih tiang-tiang ingkang gadhahi pemahaman ingkang nggih menika piyambakipun nyimpang saking ajaran Islam. Sinten kala wau? Tiang ingkang gadhahi pemahaman Khawarij. Khawarij kuwi piantun utawa tiang ingkang gadhahi pemahaman nggih wong kuwi mau nek ora Islam kafir. Lah kafir kuwi mung kudu diperangi. Mbah ning endi papan wae ra peduli. Kados-kados nggih menika muncul istilah sinten teroris. Sinten teroris kalau teroris itu sejatine nggih menika tiang-tiang ingkang gadhahi penyimpangan dalam akidahipun. Ingkang dadosaken nggih menika bom bunuh diri teroris. Sehingga ya mbakipun serampangan anggenipun nggih menika jihad anggepanipun. Lah ciri-cirine piye? Oh katoke cengkang. Dadi ustaz iki teroris. Oh jenggoten. Boten. Menika pemahamanipun ingkang mengkafirkan pemerintah. Ingkang sing boten nggih menika ngwehi hukum Islam kafir. Sehingga dipun perangi, dipun nggih menika dipun kudeta. Lah nika pemahaman ingkang nyimpang. Nauzubillah min dzalik.